apa-apa ning yang lipat entek. Kae ono sing ra seneng. Siapa? Ora seneng marang iki apa marang sapa? Heeh. Sebabe ora seneng apa? Kok meningkat karo men cepet nek iso cepet mati. Lho kok kena temen. Aku anggar semangan iso ngomong. Aku mantung. Ya mengko diluru mantung. Apa enak entung gedang kok? Biasanya ngerung digolet angel. Mangan tong, ngapon tong. Wis ana apa ora ning kono? Kan sudah duit ta? Hah? Untung. Ya metu. Iki ular. Apa? Malah digencet kan kowe iki wis kosong. Iki metu piye? Ini kosong ya wis dibluk. Iya, anane kene. Aja dipangan nganu melas ragane kuwi awake ta kuwi. Mbak pokok mbak. Benar ngomong. Ayo. Tangi. Ngomong apa? Harus ngomong apa? Sama siapa sih? Widro. Ya apa hubungannya? Kang Widro jenengku. Piye maksudnya hubungannya apa karo masalah ini? Aku kon dikei tolong. Kon njaluk tolong. Tolong. Karo anak wedok. Kang apa jare? Jam 8 esuk. Ngantar kang apa kuwi? Sing kepengin nguasai lahan. Lahan apa lah? Lahan Sawit apa karet? lahan Lah wis rasa terus pepanggon. Terus Digawe alon-alon. Men ora padha ngerti. dan piye maksudnya? Kecelakaan. Maksudnya men kerja terus tapi ora ono hasile ngono. Wis duwe kan. Wis ora apa-apa. Untung kan bulan iki beda. Wis dulu ayo gas kowe. Iki untung wis iki. Terus untunge wis mau dipindah wis. Wis. Terus piye iki apike? Aman dibayar pira sampean? Kalau semono 4.000. Wis pirang tahun kuwi? 8 tahunan. 8 tahun. 4.000. Karo 4.000 karo takon nggawa syarat dhewek. Lah terus diapane ning sampean? Wis. Ini terus ular ini. Iki ngene ya dikena iki. Oke. Isih pirang tahun? 6. Isih 6 tahun aktif, Si aktif.
Kira-kira sampean iso mbatalke ora iki? Onojo, Heh, onojo, lanjut. Tak pindah gelem nang sampean. jo. Terus Sekarang dibayar Kang. lanjut ambil pre iki aku wis kudu dibayar iki. Pre becal. Masa yang karo Riko gelut, bayarnya gede Riko, lha pre. Aku bendino di telepon wae. Kon ngapa? Kon ngawasi piye perubahan apa ora. Njuk. Ono. Njuk pre. Dikirimi saldo ngono. Lewat Dana, apa lewat QRIS, apa lewat BRI. Aku kan ditransfer tok. Ya seneng itu transferan terus. Ya saiki apik piye iki? Wis men. Ya sampean gelem ora kuwi menang kono? Dingonokne sampean gelem ora? Sampean gelem ora? Ayo ora gelem sing disalehi. Piye? Kena nggodho cok loro kan. Sampean kan itu duit piro mau karo transferan dhisik pertama tok 4 juta tok. Ya transferane akeh wis lha piye iki? Tapi piye wis apike aku tak manut jan. Piye? Ya wis men berhasil. Berhasil apa? Men padha lunga jarine. Karena terus engko tak dongani sompong ganggu gawe Allah, gawe loro, gawe tuna marang jabang bayine Zainal Akbar sak keluarga moro-moro ajur kang lebur saka kersane Allah berkat kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa iki? Glinding tanpa ae, Kang. Glinding tanpa ae. Lah yo piye? Muter tadine. Terus apike? Wis apike piye? Sik, Wonge ra jukune padahal ya kaya wong tremor iki stroke rek. sik. Pikir. Bawang kita mau di bawang. Wong gampang banget iki ngomong yo. Ora ngono lah. Peteng Lanjut apike piye wis lah aku gak kesuwen iki. tanpa ae muter peteng. Lanjut Peteng, apike? Kang. Oh, sing mare weruh omah nisar peteng iki. Disalahke ngendi wae dikukut jupuki. Kok sampean timbangane ra iso bali? Oh, setruk ngono kok isih. Wis setruk kuwi. Jadi tangane ubah terus tremor iki. Anjir. Peteng, Kang. Jupuki kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zilzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tu'addu akbaru bi anna rabbaka awhalaha yawma idzin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin sharran yarah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zilzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tu'addu akbaru bi anna rabbaka awhalaha yawma idzin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin sharran yarah. Idza zilzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tu'addu akbaru bi anna rabbaka awhalaha yawma idzin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin sharran yarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bisyadil jibalu bassa wa humilat wal jibalu fadukatan dakkatan wahidah wa bisyadil jibalu bassa wa humilat al-ardu wal jibalu fadukatan dakkatan wahidah wa bisyadil jibalu bassa wa humilat al-ardu wal jibalu fadukatan dakkatan wahidah. Ampun, Kang.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون قل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزل الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قل كسرت سجدا قالوا آمنا بهارون والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا وجاء صلاة سجدا قالوا آمنوا برب هارون وموسى فلما ألقوا قال موسى ما جئت به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته والكلام يجرمون فلما ألقوا قال موسى ما جئت به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته والكلام يجرمون فلما ألقوا قال موسى ما جئت به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون بسم الله الرحمن الرحيم والصافات الصفا فالزاجرات زجرا والتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إن زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويكتفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطب الخطفة فتتبعه شهاب ثاقب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان اللهم مسكهم كل مسك اللهم مسكهم اللهم مسكهم ya bah aku masih sa orang meneh-meneh orang meneng apa orang meneh-meneh ayo orang meneng apa orang meneh-meneh mau ngejak gelut bareng kakang ngopo aku isra meneh-meneh yo api-api wes aku wong Bali yo kuwi api-api wong Bali turu jenggung sarung
Lah kowe apike piye njuk jak Bang Di ngono meneh. Hah? Adilangi kabeh apa ora? Yang sampean tanggung jawabe. Aku Bang bali wae. Jingkrung jingkrung sarung. Aku sing ganggu kowe nang omahe nang kiose nang endi? Ayo, nang usahane ganggu kabeh kuwi. Sing saka sampean karo tubak kabeh ana orang kowe mari to setruke. Mari. Lah nek diresiki tambah mari kok. Panas banget aku. Awake panas. Ya kowe dilangi sik. Ya. Awake si panas sama jingkrung aku Bang turu. Cepat diwangi sik kabeh sik siji kae. Adeng iki sing siji kan cekelane Bapak Erika iki. Wis ki Kang. Aku Salahke kabeh ngono, gak aku nyemak-nyemak. Kan nek sing bolak-balik nggangoni wae ora ajar tenan. kan aku tak balik panas awake kan jingkrung aku kan. Abang turu. Abang turu gak? Yes, ano. Burung dinggo minyak wis kelong separuh. Allah nopo ya kena plastik padahal. Biasa iki rada kae. Repati sing jek kae. Iki ki mau rung dinggo iki minyak wis kelong separuh ngerti-ngerti. Padahal kebut mau. Cepet menarik. Dicolong apa iki kok maneh. Dicolong. Wes Kalah setar iki mau.